Sego goreng spesial tur-aturan wingi. Loh, kok spesial tur-aturannya piye maksudnya? Lah iya. Pak, Hei. sarapan sih. Wah, seger enak iya sih. Nak iki sego goreng ya spesial. Apa tuh? Sego goreng spesial tur-aturan wingi. Loh, kok spesial tur-aturannya piye maksudnya? Lah iya, segone wingi sore kae iso akeh. Ya tak Walah. goreng to. Oh, Nah iki ana sosis to kuwi. Sosis kuwi kan wingi anake goreng sosis ra dindake. Ha ya tak rajang tak reboki kono sisan. ngirit banget iki berarti. Iki Saking ki ngiritnya bojoku. Iki apa sambele winginane wis wong dina kepungkur kae lho. Wis akeh to. Tak Remani. cemplungke. Lah iya. Waduh. Iya, mana-mana tak dibuang kira Yohan. Jur, Iku tak cemplungke ora- sisan kono. Ora kira-kira ki nak tak pangan mules ora wetengku. Ora, kok nek kurang pedes iki lho capine iki lho. Iki. Wah, Wis Jan. kuwi. Engko ben tambah pedes enak kowe iki. Tenan iki enak tenan kowe. Perkara sambel iki lho wis rong dina yo. Mules ora iki? Wis enak wong lek mbubone tenanan kok. Enak tak jamin enak wis. Elek dimaem Dang. Tak tunggoni kene. Anu wae sik cepakno anu nomor telepone puskesmas. Anak mulus-mulus ayo tobat yo. Gampang kok iki. Fokus masih buka, engko tak terke. Gampang wis ra apa-apa lek dimaem. Aku ora madang. Nang dadi sak piring iki kok. Aduh. Oh wis apa lek dimaem. Tenang. Tak tunggoni nang kene, engko nek kroso-kroso saya ke puskesmas. Tenang kok men. Aku sing marahmu mesti ngecatir mangan dadi ragu-ragu. Aduh. Jan saking ngirit tenan kok bune. Tapi iki terus digelem ora kuwi kira-kira. Dimaem ora? Sawani madang aku malan. Wah yo kelangan bumbu noka kan pasti dadi maem.